dan persaudaraan dan mendapat berkah darimu. Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aliyah matur suwun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin Hanafi ingkang tansah kula hormati. Sagunging para tamu ingkang tansah kula hormati, sedaya para pandemen pagelaran wayang kulit wonten ing wekdal dalu punika. Niki adicara salajengipun lung tinampen tokoh wayang dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa mangke saged dipun aturaken dumateng panjenenganipun Ki Dalang Cahya Kundadi. Sumangga kula aturaken. Ayo matur suwun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Purworejo. Adicara salajengipun inggih panutup saking kula pribadi sedaya kekirangan kula nyuwun gunge pangapunten ingkang sakathahipun. Akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun inggih pagelaran Ringgit Wajujal Sedalunatas dumateng panjenenganipun Ki Dalang Cahya Kundadi saking Karanganyar Gaso Panggalan kula sumanggaken matur suwun monggo.
Sembah niring ulun kapur bori sang murbengrat sahanane kadyan kanang sing dasik endahing basa runtuting sastra ngagungake asmane Gusti ingkang Maha Tresna yakti hanuntun titah lumantar wedaring Weda Suci mrih Basuki sagung dumadi hormat salam kunjuk mring utusane pangeran kang pungkasan tetela dadya pancadan mrih jalma beja donya ngantos ndelahan narduka wiwaraning carita nenggih ing wewengkon negari Wirata wewengkon negari Wirata ingkang sisih kidul kulon ana desa cilik ingkang winastan dusun Pajagalan mila sebut Pajagalan karana saperangan ageng para kawula pedamelane anjagal kebo sapi ngeleti daging pinonto-ponto bakul-bakul sami dugi mendhet daging bagiane dewi-dewi candak kulak del tinuku terus lumintu siang ratri datan wonten kedate kang mangkono mahanani mulyaning para kawula ingkang mapan ana ing Pajagalan dasar desa ingkang murah sandang boga para kawulane sami guyub rukun ngurmati lan ngajeni beda-bedaning panemu ingkang sepuh tuwajuh ing panembah ingkang muda tan kendhat nggih nyong reksa katentremaning desa marma kang kababar
rasa ayem tentrem tebih saking sambekala. Wonten wisma lawas cakrik limasan sanadyan sarwa prasaja nanging resik lan tumata. Kawis tinggal ana piyai sepuh ingkang lenggah ing kono nenggih nama Ki Jagawalakas. Nama Ki Jagawalakas. Nalika ing mangke Ki Jagawalakas kahadhep ingkang putra Jalu lan Pawestri ingkang nama Sang Mustika Aji miwah Endang Mustika Sari. Bonggong Birawa Sukamarwata Suta Ki Jagawalakas mulat ingkang putra kekalih wis katon dewasa. Brinten dalu Ki Walakas tansah nyambung rasa mring Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kanthi panyuwunan muga-muga atmaja kekalih sembada netepi dharma sarta pinaringan beja donya ngantos akhir. Mangkono kaya kawijil pangandikane Ki Jagawalakas alus tinata kang sastrane marma gawe marem sapa wae ingkang midhangetake. Padang kasor lan pajaring purnaming gegono
sapa antuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut kutaning jiwanggo kang mang kono patut sinebut wong sepuh sepuh sepi hawa awas roning atunggil sepisan banget aku ngunjukake rasa puja puji syukur kang jero ana ngarsane Gusti ingkang murba jagat merga mung panjenengane ingkang paring sih kanikmatan marang kabeh para titah ingkang sumebar ana ing jagat raya kejaba saka kuwi ngger Mustika Aji apa dene anakku wadon Mustika Sari Mara gage diprayogakne anggenmu sowan ana ngarsane pun bapa ing pejagalan kene Bawa pangrasa ora kurang prayoga anggenku seba ana ngarsamu ora liwat sembah pangabektiku katur marang bapa Jagawalakas iya Mustika Aji ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestune wong tuwa mara gage ditampani iya bapak ndak tampa tanganku kalih muga ndadekake jimating uripku ora keri kowe Mustika Sari diprayogakne anggenmu lungguh inggih matur nuwun Bapak Penemban boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra putri mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada jengandika Bapa Walakas ya ndak tampa kanthi bombong lan sukarnaning driya mumpung ripalungguhan iki
durung wancine aku karo kowe mlebu ana ing kandhang nglandang bangsane kebo sapi banjur dijagal. Mumpung ana wektu ingkang mirunggan, yektine kowe mung tak kon nekseni anggenku ngaturke panuwun marang purbane Gusti merga duwe anak lanang loro, lanang kelawan wadon Mustika Aji karo Mustika Sari. Marme ati tanpa upama ning yektine duwe anak kuwi yen ora waspada, ora ngati-ati, teliti lan permati anggene Gulawentah kuwi padha karo ancik-ancik ana pucuking gegaman. Sisip sembiri luput katuranggane bakal brabat marang anake dhewe. Mula ndak pundhut kanthi banget kowe cah loro Aji kelawan Sari. Sepisan kowe kudu tetep tekun tigen mugen anggenmu manembah karo pangeran. Hewadene ingkang angka loro aja lali bekti karo bapakmu iki Jagal Walakas. Kowe kudu kelingan sing ngukir jiwa ragamu, sing Gulawentah wiwit saka Bayabang nganti saiki dadi wong Cerapang kuwi merga le meres keringet, le banting raga, le anggenku tansah budidaya ndewasakake marang kowe cah loro. Aja mung dewasa secara lair ning dewasa sak tekan batine sing tegese lagak lagon muna-muni kabeh tumindak lan pakartimu aja nganti milar saka aturane negara lan agama, aja nganti nabrak saka wewarahe Weda Suci. Muni iki apa? Iya, Pak. Lah iki ngene. Bapakmu ki lak kancane wis pirang-pirang. Etan kulon kidul lor kabeh ki aku duwe kenalan. Ya kenal aku ya sak bar aku tuwek-tuwek ngene iki. Biasane ning pojokan panggung yen rampung le wayang terus muni sukses. Lah kancaku ku ya semono-mono kowe. Durung para kanca-kanca bakul sing pendak dina ki ngusungi daging saka kene didol ning pasar. Kuwi ya banget kabeh padha takon. Bapak Walakas, sok kapan jenengan le kagungan kersa mantu? Tak sawang putra-putrimu kae wis dewasa. Aku ndek utang karo kowe iki Walakas. Bola-bali kowe tansah gelem tak repoti. Tur dasare bapakmu ki awan bengi esuk sore waton ana undangan mbuh kuwi mantenan utawa sunatan bapakmu mesti teka lehku mbecek tak itung wis entek 1 miliar ngerti ora kuwi mbecek tok wis 1 miliar wah tenane lho kuwi kandhan sing tokne dhuwit aku maido piye to kowe Ji semono kuwi bocah becek ngono kuwi lek enek legane rasa kala mangsa yen pas tayuban ngono aku ya dikongkon ditibani sampur dikalungi wujute sampur kon mbeksa nayub kaya ngono kuwi lho pakmu iki kondang lho pakmu ki rumasamu angger wong kenal kabeh do takon kapan Ki Walakas anggene mantu aku kepengin jagong aku kepengin becek lah saiki tak takon karo kowe mligine kowe sing luwih tuwa Ji Mustika Aji nggih saiki umurmu wis pira? Umur kula, heeh. Menawi mboten lepat sampun umur 2 dasa gangsal. Pira? 2 dasa gangsal. Selawe to? Nggih, kula basake. Selawe iki ora kena dibasakne ngono kuwi, selawe selangkung. Kok iso 2 dasa gangsal denggelmu mlocot ki ora? Lho, kranten. Kranten ki ya salah. Ora enek tembung kranten. Mula sok enek MC ngendika kranten wekdal sampun dalu. Kranten ki salah. Krana ya krana. Ingkang setunggal. Lah setunggal ya salah. Setunggal kuwi wis basa aja dibasakne neh dadi setunggal. MC kudu ngerti bangsane kaya ngono kuwi. Yo ning aku ora MC lho, aku ngandani karo kowe dadi cah enom sing pinter basa, ngerti karo sastra tinggalane para luhur mbiyen sing apike kaya ngene. Basa Jawa ki apik. Rembukan karo sak baraan, ngono ki ya ana tembunge dhewe. Rembukan karo wong tuwa ki ana dhewe, rembukan karo cah cilik ki tembunge ya ana dhewe. Tur
basa Jawa ki beda sithik, maknane ya wis beda, artine wis ora padha. Kenceng karo kenceng kuwi wis beda. Dengkul karo dangkal wis beda. Wuru karo wuruk kuwi wis beda. Yen wuru ki mendem, yen wuruk kuwi tegese piwulang. Jeru karo jeruk, jeru kuwi tegese pancen ya upamane kaline jero banget. Yen jeruk kuwi bangsane wowowan. Wuru karo wuruk, jeru karo jeruk, turu karo turon. Mak tratap aku. Lho aku ki kaji kok tratap-tratap piye ora. Cek Mbak, cek Mbak. Tak tutupne lek ngene mumpung rong budal ya. Nggih, monggo. Jarno ae ayo. Lah banjur kowe sari umur pira? Nggih. Menawi emut kula umur kula menika 2 setunggal. Kuwi ora kena dibasake. Selikur ngono lho. Kuwi angka sing apik lho selikur yen nang kene iki. Apik kuwi. 1,19 loro selikur. Apike ra umum. Cek, aku takon karo kowe Ji. Nganti saiki kowe apa urung tau duwe kenalan cah wedok sing cocok karo batinmu? Lir-lir tandure usuk lir tang ijo supaya enggal palakrama supaya enggal rabi iki mergo nuwun sewu. Wong ki yen cukup umur, apane umur selawe kaya ngono kuwi, yen randang rabi, godane iki abot. Godane iki abot. Nggen kuwi enek wong wedok ya karo wong lanang boros ngono enek. 4 tahun pisan pedhot, 4 tahun pisan diperbarui ngono. Lah nganti kowe randang rabi, kowe bisa mengko banjur nindakake sedeng utawa maksiat mergo ora kuat ngempet hardane hawa nafsu. Wong rabi iki ngibadah, waton kowe bener-bener tresna lahir batin lan gelem ngayomi karo bojo musuk. Apa meneh kowe gelem mulyake wong wadon loro, siji mbokmu, loro bojomu. Kowe engko uripmu arep ditata dhewe karo sing gelar jagat. Uripmu sarwa kepenak. Kejaba saka kuwi wong rabi kuwi bakale minangka panyambunging umur, panyambunging sejarah. Ya kuwi tumuruning anak sing minangka talining katresnan. Aku iki wis kepengin banget gendong putu, momong karo putu. Pengen banget aku, Ci. Lah sapa neh sing tak jagakake yen adimu Sari aja dhisik, yen sing enom kok rabi luwih dhisik, tegese nglangkai karo sing tuwek. Ngono kuwi ora kena. Rabi yo le. Nah, timbangane angger kowe ning kamar mandi suwi ngene nyapa coba ayo. Mboten. Rabi yo cah ndi? Engko tak
lamarke aku tak sing ndodhok korine nginang jambe suruhe. Candi, eneng ora? Wonten. Sing kok tresnani? Sampun wonten. Lair batin leh mutresna, lair batos. Badhe kula tresnani, kula ayomi ngantos kukuting gesang kula. Bagus. Pramara rahmangus wamya ngambrangeng. Kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalakung prisang kanta wastrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan yen pancen wis ana sing tok incer sing tok ince mongko dadi katresnanmu Candhi Gage kowe matura ning panjalukku aja nganti calon bojomu ki luwih tuwek timbang kowe mergo yen nganti engko bojomu luwih tuwek timbang kowe engko ya melu ndang tuwek ngerti ora pengumuman kowe aja golek sing tuwek mergo kowe tau krungu to ning pejagalan biyen enek cerita wong sing jenenge Warsita sik enom ganteng gagah umure 20 taun pengen rabi karo rondo tuwek umure 60 Lah mbiyen tak takoni ya madhep rene tak takoni kanthi bener becik Warsita kowe wis rabi karo rondo tuwek umur 60 iki karepmu piye nggih Kyai dasarmu apa kula ngertos nika wong sugih nika bandane pirang-pirang nika sawahe pirang-pirang sapine pirang-pirang mangke menawi kula rabi ngibarate gending kula tibani pangkur jenggleng niki mangke kula genjot pisan mesti rondo sepuh kula mesti mati bandane kula pek ning kok capot dadine piye kelingan ra dudu rondo tuwa sing mati ning malah Warsita sing murdar merga apa dheweke keracunan susu sing kedaluwarsa ngerti ra aja luwih tuwek lho aja ngono kuwi lek luwih tuwek biasane sing lanangi kalah wedi karo sing wedok kuwi lho ngene salah ngono salah iya ngono kuwi padha karo pakmu mbiyen ya ngono wis ngaku dadi pengarepe para jagal ing krene ngaku dadi ratu pisan mudhuna ngaku dadi lurah pisan dalang sing gaweane ngomyang sawengi utuh nek kadung digetak karo bojo wedok goblok dadak niku mesti yo Candhi Kandhawayu ora pira pira mboten bapa yektine dudu wong liya braya dudu wong sak njabane pajagalan kene tegese sing kok tresnani iki malah wong pejagalan bocah pejagalan kene cocok yen ngeteri manten ra kadoan aku ya gathuk aku mathuk aku sarujuk kuwi cah endi anake sapa upama aku bloko apa kira-kira bapa Walakas kersa nampa kanyatan lho sing jaman saiki jenenge kebon nusu gudel wong tuwa ki mbangun miturut karo karepe anak yen pancen kowe wis tresna wong tuwa ya melu tresna aja wigir ringa-ringa yen perlu anake pidak pejaraan saudon saurupan wong melarat pisan ora apa-apa sing penting atine ora melarat sapa kuwi mau ora ana sing tak tresnani kejaba wonge ya sak omah karo aku nah, jenenge sapa? Sing arep tak rabi adikku Dewi Mustika Sari. Kuncing langit lan-lan pergi angin awet pisang
kaya ceblok-ceblok jantungku. Ning donya ki wong ayu pirang-pirang. Ning sing ayu lahir batin kaya Dik Sari ora ana. Cangkemmu rasa wangsulan kowe. Kae lho para pinter lak sing ngendika, donya ki ambane ora mung sak kathok kolor, ngerti ta? Daun kelor. Heeh, daun kelor. Mbok golek liyane ngisin-ngisini. Lho, Bapak. Aku ki karo ngrabi karo Sari ki nganggo dasar nganggo wewaton. Dasarmu apa? Aku nglowentah Sari ki wiwit cilik. Biyen sing ndulang aku, sing ngedusi aku, sing nglowentah aku. Mula njaba jerone bobot bebet lan bibite tumrape Sari kuwi aku ngerti. Aku mbiyen yo nate duwe pacangan, nanging ripalungguhan iki kaya rasaku wis bugut, rasaku wis ceklek, ora kepengin gandeng karo wong wadon ngendi-ngendi merga racake ning jaba kono ya ayu ning ayune mung lair tok, batine kropos. Karo aku ketok ya tresna, ning aku lunga dheweke digandeng karo wong lanang liya, picek ora ngono. Racake wong wadon iki kaya ngono, sing bener-bener ayu lahir batin ya mung Sari. Mula aku gelem rabi yen karo Sari, liyane karo Sari apike aku tak njaluk mati wae. Tangkemmu.